Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sewasaning Gusti ingkang hababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya sakula waradin sagung dumati. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang ganggung kula dherekaken sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundi-pundi. Nunjih ingkang nulya panjenenganipun Bapak Komarudin Ibu Mulyati minangka ingkang hamengku gati. Boten katalumpen dumateng para kadang tresna budaya saking keluarga Sandiwara Barungan Ngesti Budaya. Ingkang mijil saking tlatah Prambatan Lor, Kecamatan Kaliwungu, Kabupaten Kudus. Kang dipun pangertani panjenenganipun Dimas Munir Joyo. Ugi para lenggah kakung Semawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah. Titiari kalenggan pargian punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul alus. Putra saking panjenengan kang hamengku gati nuwun inggih Nak Mas Bagus Agung Aji Setiawan. Eyang titiari kalenggan samangke Rebu Paing tabuh sang wencing badhe kalampahan abdu nikah. Mugi lumampah rahayu nir ing wikara kajaba ingkang dados sedya kaporanggenipun kaing kori lombaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Ugi titiari kalenggahan pargian punika Bapak Komarudin Ibu Mulyati anu tepiatet ing tanah Buluja badhe nglukar Sukerta putra putrinipun kang nandhang Sukerta Kedana Kedhini. Ingkang pambayun nuwun inggih Nak Mas Bagus Agung Aji Setiawan. Dalah kang wurakil Nimas Ayu Putri Nur Isnai. Mugi sareng gati para madya wasana rahayu nering wikara kabucal sedaya sukertanipun dadosaken putra-putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh, para lenggah kakung Semawana Putri. Sasampunipun panjenengan sami diaturi pasugata tari Bondan Barungan. Runtuting adicara kula sakadang ngesti budaya mratitesaken adicara pangruwatan. Kepareng kula nepangaken paring nama Raden Pentulu. Sisian kula sangkar pamujan Raden Tembem paringi asma. Kula janji kalian kegandingan kula titiari anggara manis utawi slasa legi. Batur tumuju wonten ing tlatah Lolo. Karang Ampel bisa ngadeping teratak lambat Jinaturata kajawi Udharasa ugi wonten udakara wigati kang bakal kula aturaken. Rening sajak dereng sagedipun jumeneng wonten ing papan pahargyan Raden Tembem. Mbok menawi kanthi tembangan ingkang badhe kula aturaken samangke jumenengipun Raden Tembem wonten ing titiari kalenggahan pahargyan punika. Gegarane wong akrami tutu pandatu turupa among ati
pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kenoti numbas arto dadi kasunyatan tumekamu ana ing papan pahargyan tak anti-anti. Ora kaliya mengudara rasa jroning ati
babagan kae tetembungan garwa sigaraning nyawa. Nggih. Ora katon sakedheping nitra gawe kangening sakjroning dodo. Ya apa tenan? Iki dina kasunyatan. Yen to iki dina ora mung babakan mudarasa, aku Lajeng. kelawan sliramu ning kasunyatan ana ukara wigati kang bakal tak aturake kelawan sisian. Wonten menapa to? Ning sadurunge apa kang dadi wigati iki tak wedharno. Pangarsane mau Apa? ngeki aturan apa ora iki mau. Ora kaya saben dinane awak dhewe iki dina kasunyatan sadurunge apa kang dadi wigati tak wedharno apa ing kahanan. Ora ketang kaya ding apa awak dhewe iki ya sinarengan ngesti budaya. Lah nggih. Ana ing tlatah Blolo Karangampel kene mangayu bagya ana ning adicara tasakuran Walimatul Arus. Nggih. Sadurunge apa kang dadi kapurwakan wigati, coba iki dina diparingi suka parisuka sawetara. Ngaten. Aku Pak Komarudin ae tak takon. Nyuwun tembang punapa, Pak? Napa, Pak? Tayub-tayub tah napa? Aku seneng bae Pak Komarudin kok mesti ngene. Ha iya. Ih. Nggih wedi nak nyawer nak njaluk tembang iku. Kowe lho. Ning jero ketoke wis isjol receh. Sinarengan ngesti budaya inti kalenggan pardian punika ingkang samangke mratitisaken apa ingkang dados wigati panjenenganipun Bapak Komarudin Ibu Mulyati sak keluarga lumantar tetembangan sawetawis hangaturi suka parisuka wonten ing papan pahargyan. Undamana wis sak mestine babagan iki dina tetembungan kae yen to aku sinisian marang sliramu, gitu. Kapang jroning atiku yen to iki dina ora tansah ngalembono marang sliramu. Apa meneh? Aku bingungno lho iki. Ketoprake wis bar. Wong ayu bepujaning ati Suarane bareng mlebu ketoprak nyemek-nyemek. kaya ngene wong nandang asmara Apa tohe waku dewe aduh dewa Jawa Tengah welas sono mring mami tak imbangi ya. besok kapan
kasembadan cicir lan wong bagus umpama sira nakoda tanpa prau sasatara den petri ngidam sari sumuk ora dadi ngapa nggih Pak umpama sliramu sekar melati aku kumbangi dan sari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati senak-seni takilku semangana janji praset yaning ati tansah kumadiring mitra rinasa agrasara saning mitra sak jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ilang memanise dadi ati kelawase nalikane raing dalu atiku lam-lam menasir rawang bagus nganti mati tarap lali lakae lintang mlaku aksi dari matur bangun sugeng makarya
dadi kasunyatan suka parisuka atur pambagya harja ing titi kalenggahan. Ngaten. Ing ya kasunyatan nglegani apa kang dadi rasa jroning atiku. Nggih. Bem, Dalem. ora tak selaki yen to kasunyatan iki dina sekawit aku paring atur marang sliramu ana wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Sampeyan iki lho Kakang kok ya ora kaya adat sabene. Kok ya ngajak sapet jagong ki jane ana apa to? Ora tak selaki yen to sekawit awak dhewe rak babat talasor ing tanah Blojo. Nggih. Aku paring sesanti marang kadang gesang tanah Jawa yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan. Oh ngaten. Ning yo kasunyatan iki dina aku kapara entuk nawala tiban utawa cecala kang ateges awak dhewe kudu mratitresna pangadeg adicara pangruwatan ana ing tanah Jawa. Oh ngaten. Amangka Lajeng? ya, Gem. Sapa kang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kudu piyayi kang sepuh. Nggih. Ora mung sepuh yaswane, uga sepuh babakan kawruh. Menika leres. Tetembungan kaya mangkono sajak ora kepenak gawe jroning atiku. Merga nampa iki dina awak dhewe rak isih disawang muda tumaruna. Nggih. Kang ateges durung diwenehi wiji. Heeh. Aku njaluk wawan rembugmu supaya iki dina nampa apa kang dadi wigati kanthi legane ngati ora nolak merga awak dhewe iki katon ora prayoga. Matur nuwun panjenengan sampun pitados dhateng kula. Lah panjenengan menika ngendika ingkang kados ngaten to Kakang? Lah kok ya ora duweni pemikiran lho ya. Kang ateges Ya panjenengan iki kudu slamur laku njumbuhake kahanan ana ing tanah Jawa. aturmu kaya mangkono sajak sithik buka ing pamikiran. Lah nggih nika lak wonten gegambaran to. Wong Jawa yen kakung wong lanang ki karan apa? Sinebut kaki. Lah yen wadon. Nini wis sak mestine. Lah niku lho Kakang. Jumbo apa kang dadi aturmu yen to awak dhewe sinawang marang kadang teparo ning tanah Jawa. Sajak yuswane awak dhewe wis lingsir. Lah nggih. Awak dhewe ra sinebut Raden Pentul kelawan Raden Tembu. Nang iki dina ganti jejuluk. Kaki legaya dalah Nini legaya. Oh ngaten. Kula menika sarujuk pinemu panjenengan lho Kakang. Karan kaki legek so Nini legeye. Nanging kok malah kula capet-capet mireng prenjak ganter-ganter sak jawinipun griya to kaki. Sasmitaning para winasesa ning tanah Blojo yen to penjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sajroning rompok awak dhewe. Terek Coba dirantur sawetara. toya. Sayekti dadya usada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan tamu tumuju sajroning rompok awak dhewe bakal tak purba amrit raca kang dadi wigati. Monggo kersanipun terwaca. Nuwun sewu Bapak. Wonten ateges kula tamu ing kahanan pahargyan punika. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Komarudin, Bapak Komarudin saking tlatah Blolo Karangampel. Dukuh Mlolo dusun Karangampel. Bapak Komarudin kula pun kaki legek dalah punika sesian kula Nini legeye. Anggenipun panjenengan tumuju sajroning rompok kula sajak sak keluarga leres Pak. Nggih, Ibu paringan asma sinten Pak? Ibu Mulyati. Punika putra putri panjenengan. Leres nggih. Ingkang pambayun utawi ingkang bajeng paring asma sinten? Agung Aji Setiawan. Agung Aji Setiawan. Kang Ragil Putri Nur Isnaini. Putri Nur Nur Isnaini. Isnaini. Bapak Komarudin Ibu Mulyati sakeluarga. Anggenipun panjenengan saking tlatah Blolo Karangampel tumuju sajroning rompok kula mengkuwi gatipun apa punika? Ngeten kaki legaya, kula niki sepindah silaturahim kaping kalih memakili Bapak Komarudin sak keluarga, kaping 3 ajeng titipake putra putrine Bapak Komarudin marang kaki legaya lani legaya ngandang sekolah Kedono Kedini ngoten.
Bapak Komarudin Ibu Mulyati sakeluarga, anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang sang tanah Jawa Pak nggih, Bu nggih. Mengku wigating kang kalih Bapak Komarudin Ibu Mulyati ing titiari kalenggan punika netepi adat tanah Jawa. Leres Nggih. gadhahi putra kalih cacahipun mijil kakung saha putri. Kenging kawastan Landang Sukerto Kedono Kediri. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula. Lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa, Lukar Sukerto putra putri panjenengan. Nuwun sewu Bapak Komarudin Ibu Mulyati. Anggenipun panjenengan pasrah putra putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula. Napa nggih sampun ikhlas Bapak? Sampun ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra putri panjenengan badhe kula tampi semonggo. Bapak Komarudin Ibu Mulyati, panjenengan ampun alit ing galih. Pilih putra putri panjenengan kula badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapur samangkel dadosaken putra ingkang soleh putri ingkang solihah. Ing titiari kalenggan punika kalukarsa sukertonipun dadosaken putra putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa depan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak dan Ibu. Sasampunipun panjenengan pasrah putra putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan. Sampun cekap nyuwun pamit. Sajak wonten dalem tasih kathah pakaryan kula tansah sugeng ndherekaken kondur rahayu nirga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini legeye. Kanugrahan saking Gusti menika kok nggih mboten kanyono-nyono. Heeh. Lah iki aku iki suwe ora ndene anak lho iki dipasrahi bocah loro. Kasunyatan. Sing siji bagus, sing wadon ya ayu. Ning ngene lho Kaki. Kepiye? Sekawit mau tak sawang-sawang. Apa? Lah wong pakane mboke nganggo salah apa? Anake nyeker. Kok tukokno sandal ya Kaki? Ojo kuwatir, kok tak tukokno sandal kresek. Eh, Maksudnya sandalnya diadai kresek ngono oh lho. ngono. Wis reti ukurane kowe. Ya engko tak pasno. Ah, Ketoke iya. iku 20 punjul sithik. Ngene iki anake Kaki lek ngene iki kudu tak silahno sandalku kok. Ini lagi. Dalem. Nugroho saka Gusti ora kanyono-nyono. Lah nggih. Kapasrahan putra sak kloron. Tak emperake kae yo nek disawang memper awakku. Nek sliramu ya ora. Lah kok isa? Lah iki cilik-cilik. Alah ngene iki yo ora ana pisan yo mbok goleki kok lereng. Apa meneh anakmu nek jejer kowe kaya angka 10. Apa ngono, Ger? Sik, tak stop sik. Piye? Lah wong tak jak guyon nek malah wetenge krukak-krukuke mah mesti durung mangan iki ketara. Tuh. Ibu Mulyati apa ora masak mau lho? Rene wis ora gawake apa-apa malah anak tekan kene ngeleh wetenge. Nini. Bangetan Kowe iki temenan. aja mbok ngisin-ngisini wong iki dina lagi wae lho untuk nugroho saka Gusti. Aku ndek buka nek awak dhewe ki ra duwe apa-apa. Sandal wis ra ditukokno malah wetenge ngeleh. Wujude wong tuwa ngene kudu nyukupi to Wah, kebutuhane. ya iki ya nganu ngene lho Kaki. Kepiye? Aku ya wong ancen ning kene wis dadi wong tuane. Mm-mm. Piye-piye iki tak upakara tak jake masak ning mburi. Ngono? Apa ya ana? Katone yo iki aja ngisin-ngisini to Kaki. Nak segelas ana. Among awak dhewe iki kerep tirakate. Engko tak gaweke bubur bocah loro lah. Kae ning mburi omah lak yo aja ana telo rong wit to mbok yo ndang dijabut to Kaki. Mondok banyu para akeh. Ayo. Aku tak jabut telo Aja suwe-suwe ya Kaki ya. Manut ibumu nggih.
biras kari segelas malah dimosak-masekno. Kowe mau wedi, Nduk? Anakku loro nganti kaget kabeh. Lah iku malu kewane sapa? Kok ya dlanyaan-dlanyaan ning omahe wong. Lah dalah. Lah anakku nganti tak geret rono tak geret rene. Jujumu awakku lemu dadine mlayu ya tudo gendong bocah loro lah ya. Lah sing kebangetan ki bapakmu kok, Nduk. Lah wong pamitan jabel teloe kok ya nganti nyahene ora bali-bali. Aku ki wis kebangetan tenan kok bapakmu iki. Wis ora suwe-suwe lek omah-omah wis tak ijolno tenan kok. Lah wong ketara digoleki wong wedok ngalor ngidul ngetan ngulon. Kaya malah ora ana ning omah. Wis dadi wong lanang kok rasa tanggung jawabe kok ora ana. Aku iki tak rewangi keponteng-ponteng nggawa bocah loro. Lah wong trimo jabel teloke kok ya ora mulih-mulih. Tamangka ya telone iki mung rong wit lho. Kok ya kebangetan anggonmu jabel kok ora mulih-mulih. Lho kowe ku maneng ndi wae? Dadi wong lanang mbok ya aja kaya ngono. Pamit lunga jabel telo mbok ya ndang mulih. Ya gene kok ora mulih-mulih. Mau wis tak wanti-wanti ta. Aja suwe-suwe. Ya gene kowe jabel telo ora mulih-mulih. Kowe maneng ndi? He? Jebot sandalku kok. Aku kok gumun. Sandalem nak jebot aku bingung. Tukokno. Ora engko njaluk sangu Pak Komarudin. Kowe iki lho tak dungono saka jero lho. Sajak kaya ngundumono nek kepenak. Aku kok arep ndek ijolno barang iki janjane pirang perkara aku ndek ijolno. Lah kok ora tak ijolno. Lah piye? Lah wong ketara aku ki mau abot-abote dirasa tanggung jawab bocah loro, mbok kon ngejak masak to ning mburi. Heeh. Lah kene lawang mburi butulan ora mbok kancing. Hal terus. Ana kewan iki lho kawujudan macan mlebu ning rompoke dhewe. Beras sak taker iki tak kon ngirit tak malah ucar-acirke iki lho. Ngocar-ngacerno piye wong sing ngocar-ngacerno kewan ya nang mau ya. Ana kewan no lho. Heeh. Nganti ngocar-ngacirke pawone awak dhewe. Anakmu loro tak kempit kiwa tengen to. Bejo ki mang susuku ijeh utuh. Kowe gandulan susu ta? Aku ra ndek umani. Terus tak gawa mlayu to kaki. Sawise kowe mlayu ring ndi? Mlayu ning gubuk kae lho gubuk leh mung Sing gawe. tak gawe ngaso kae nek sepedake awan kae. Lah kok ambruk. Lah iya dimosak-masikno kewan kuwi. Ning ya aku iki mau ngancen abot duwe rasa tanggung jawab anakmu tak gelekke neh ning tebunan. Ya tetep dioyak maneh ning tebunan. Iya, dioyak ning tebunan. Lah. Apa ra diseneni jipon kowe? Lah aku iki mau mulih to kaki. Goleki sampean rumah saku aku iki mau ya arep wadul. Nek aku dioyak karo macan. Lah goleki sampean kok ora mulih-mulih. Sapa wonge sing ora nesu? Ini legen. Piye? Candhek nesumu to. Lah Aku iya. gong lenggono. Aku njaluk pangapura lawang butulan kae ora tak kancing. Uga iki dina aku ora kelingan. Lah piye to Yen to kaki? sejatine Bapak Komarudin Ibu Mulyati masrahake putra-putrine iki nandang Sukerto. Oh walah iya to kaki aku ya lagi kelingan. Ora sido anggonku njabut tela kasunyatan aku njupuk wujuding janur. Halah kaki. Lah wong telo ra entuk kok ya malah entuke janur lho. Arep mbok ki apa? Awak dhewe iki urip ana ing tanah Jawa. Heeh. Bapak Komarudin netepi adat. Heeh. Yen to kasunyatan tanah Jawa iki kebak adat budaya mengko werdilan samudana. Oh ngono. Kowe aja mandeng babagan janur mergo iki werdine cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kamakuwasa. Heeh. Wis tak paringi aji sangut. Iya. Bakal tak kaloke ana ing janggane anakmu sak kloron supaya kalis rubidane ring sambika. Oh to kaki. Iya kaki.
bocah lanang kang suci jiwa lan ragane uga prawan kae bocah wadon kang suci jiwa lan ragane yen to tetembungan jelagur besok bocah sakloron bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Kuwasa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane sakloron kang ateges ngabekti kang ukir jiwa lan raga Kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Yer anakku lanang Agung Aji Setiawan Joko Lagur Yer anakku wadon Putri Nur Isnaini Prawan Lagur Kaki Ini legi. legi. Aku ya matur nuwun banget gandeng anakmu kok ganti jeneng ben ora dingerteni karo tangga teparo niki mung anak titipan. Ning sampean ki aja enak kabeh enak to Kaki. Sampean ing dina iki tak tuntut tanggung jawabe sampean lho. Aku wis nglenggono jejere wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Mangerteni kahanan kang kaya mangkono iki dina gumregah aku bakal budal ning Bener, Kutaraja. Kaki. Palinamu iki dina tak kanthi. Ning ya sawetara tak tinggal kelawan anakmu sakloron. Heeh. Apa ya wani? Ngene lho Kaki. Aku kok rumangsa keweden ya gendeng anakmu ki mau duweni Sukerta. Mbok ya sampean ki golekno kanca rowang aku supaya ngewangi jaga keslametane anakmu sakarone Senadyan to. to iki dina wis kalukar Sukertone dadi bocah Aku sih kaya wedi lho Kaki. Sumelangmu wis ana benere mergo sekawit durung pinter babakan kula Lah wedak. iya. Nini lege. Dalah. Lampur laku kanan ora teges aku njaluk kanca ruang tangga teparo. Mangerti yo. Yen to kasunyatan Joko Jlagur, prawan Jlagur duwe kadang tuwa papat cacahé kang rawujud. Bakal tak wujudake pengarepanmu kanggo kanca ruang Kaya uga ngono, jaga Kaki. keslametane kadange anom Iya sak. iya Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Syubiya Amara Aluama Mutmainah Sobiya Amara Aluama lan kowe mutmainah. Yen to sekawit ke badan alus tak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk kena sabiyantumu. Kowe kabeh tak kon jaga kadangmu anom sakloron uga dadi kanca ruwangine lege apa sagu nggih. Yen sagu jaga aja nganti lirwa sak kedheping netra. Ini lege ya. Kewengen anggon kupati pangupa jaga kebutuhaning keluarga. Keselamatane anakmu saklo tak sampirane pundak. Kaya ngono Kaki. Budalku ing Kutaraja iki dina aku weling marang sliramu. Pripun? Sewaya-waya sakjroning rompoke awak dhewe ana bebaya sliramu ra bisa muntasi. Nggih. Gedruk lemah kaping telundang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning Badhe rompok. kula istirahat. Sewang-sewangan andum slamet ini legi.
Iki mau jane kadang muanem iki mau menyang endi? Apa iki mau mbok kongkon, Ngger? Mutmainah? Dawuh. Kowe iki anakku sing bisa tata jelma. Mula kuwi sih mbok arep pitakon kalawan kowe, Ngger. Kadang muanem sak karone iki mau menyang endi kok ora ana ning papan kene digoleki simbok kok ora ana, Ngger? Dene lagi. Iya. Nalika kula kautus panjenengan jaga bau kiwa tengah kadang kok anom sak kloron kedono kedini. Iya. Ning yo kene nini. Piye to, Ngger? Ning sak jroning rompo awak dhewe. Heeh. Katekan kewan kang gedhe kegirisi. Banjur Kewan sapunika kawujudan macan. macan. Terus, Ngger? Banjur nini. Kewan sapunika nadah kala mangsa kadangku anom sak klon ateges. Wiwit dina iki kadangku anom sak kloron murca sange kalungguh. Anakku sakarone ilang. Mutmainah. Ucapanmu ki mau dirungokake kalawan simbok yo, Ngger. Rumasaku gawe bunga simbok malah gawe susah simbok. Yo kene, Ngger. Anane simbok iki mau wis percaya kalawan kowe amarga kowe iki duweni kaluwihan Mutmainah. Sing duweni gondo pangrasa nanging yo kene, Ngger. Anggonmu jaga kadangmu anom sakarone nganti leruah Mutmainah. Tamangga mangerteni ana Ngger yen bocah loro ki bocah sing duweni sekolah. Sing kudu tak ruwat lan tak kluwetha nang papan kene Mutmainah. Mutmainah supaya amarah lan kuingger alu amah. Dawuh katimbalan. Mutmainah. Dawuh. Yen aku njaluk rasa tanggung jawabmu supaya balekake kandang anom sakarone ning papan kene apa kowe saguh Mutmainah? Nini legi Iya. panjenengan boten usah tawang tangis kados ngaten. Gini aku ora entuk nangis Mutmainah. Tanggung jawabe baline kadang kok anom sak kloron kula ingkang kedah tanggung jawab. Mutmainah. Ucapanmu bakal tak ugemi yo, Ngger. Nanging kowe kudu mangerteni rikala dhisik bapakmu arep ana ing lungaing kutha raja manti-manti kalawan simbok. Yen tak ana bebaya apa wae ning rompok kene kok simbok ra bisa nanggulangi simbok kudu ngedruk lemah kaping 3 mula ya, Ngger. Kula tesih kemutan. Ayo ewang-ewang ana memuji nang ngersane Gusti Kang Akarya jagat supaya bapakmu enggal-enggal bali ya Mutmainah supaya amarah lan karo amah. Estuk akan dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jambang payunipun kaki legi wonten pundi dunungipun mugi-mugi enggal-enggal kondur. Kaki legi ye. Oh. Ini lega. Dalam kaki. Sumendaling jroning atiku sekawit budal ngepadi pangkepa Jawa kanggo kebutuhan ing keluarga. Durung wae entuk pakaryan kang gumathok. Ning gene iki dina sajak aku nyawang pedhut limanono sak dhuwuring rompoke awak dhewe. Nyandung ngripet anggonku bali kasunyatan mangerteni kadang tuwa papat cacah sedih jroning atimu. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian apa niki? Kaki legi ye. Ini lagi. Kula badhe matur wonten ngersa panjenengan mawon rumaos ajri sanget kaki. Beda kaya padatan ngesem lan guyumut mapak yen to aku teka ana ing sakjroning rompok. Ning iki dina tangismu kan dadi pitakonku. Walaka wae. Panjenengan ampun duka nggih kaki. Ora Kula tak cecaketan kalian panjenengan langkung rumiyin. ana apa-apa.
Menika babakan putra panjenengan lho Kaki. Joko Jelagur, Prawan Jelagur. Putra panjenengan ing dinten sama ke Anes Kaki lagi. Bocah sekolah hilang. Rumah santri kula dateng panjenengan Kaki. Amargi menika babakan putra panjenengan. Aturmu kaya mangkono kawi sesek-sek Kaki. Wis sak mesti bakal tau tapake dukaku marang sira. Mas bingung manah kula Kaki. Ageng kalepatan kula dateng panjenengan Kaki lekeye. Ning aku kok legono. Terus ngaten Kaki. Yen tos kawit aku budal manti-manti marang sliramu. Jebul ana kedadian kaya mangki. Iya. Aku ora bakal nglirokake kowe. Lajeng kados pundi Kaki? Mergo kabeh iki pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Candhek tangismu. Tata atimu mungganing sanggar pamujan. Ewang-ewang budidaya anggonku. Mepadhi anakmu kaya sekawe. Kula nyuwun pangestunipun Ayo, Mang. panjenengan Kaki. Sopiah amarahan wa malan kowe mutmain. Ora teges aku ora duka marang jeneng kabeh. Ning kasunyatan tambah abot sakjroning pundakmu. Merga baline kadangmu anom saklorono ora kali omong jeneng kowe kabeh kudu balekake ana ing pangarepan. Mutmainah. Ikang duweni aji gondo pangrasa lan panglimunan. Cucuking laku tak sampirna ning pundak. Baline kadangmu sakloro ning pangarepanku tansah tak antuk. Mula saiki kanthi palilaku iki dina enggal budhaloke. Supiyah amarahan wa mahlan kowe mutmainah. Ora nganti gantalan dina minggu utawa candra. Lagi sakedheping netra jeneng sira wani bali ing pangarepanku ning ya kene. Ora ngobali kadangmu sakloron kasunyatan ngirit kewan kegrisi kaya mangke. Apa kang dadi setyamu? Kaki legeye. Kewan kang gedhe gegrisi kawujudan macan sapunika ingkang itra kadangku anom. Dadi kasunyatan kewan ing pangarepanku kang itra kadangmu anget. Yen kaya mangkono banget panarimaku. Yen to sekawit kuwi jeneng kabeh. Tak cipta dadi badan kasar merga iki dina ana sabyantu. Iki bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana Joko Jelagur Prawan. Manjing sak jiwa rakane iki. Mandek satrio tejo leksara tejane wong rakaton gemlundung krikil malang-malang lirekat diondok krusat loset tengahing marga catur tengahing prapatan ento kewan gegrising pangarepanku bisa tata jalma sapa kang dadi dosana momongir Paungan iya tambuh marang aku tanah pulau Jawa iki ora ana loro ora telu ya mung siji aku sing kena diarani Srebet Rara Kelok Sayuta Raden Gembong Kameja sing dadi aranku balik sapa dhuwur saka ndi papan panggonanmu Srebet Rara Kelok Sayuta dasar panyata yen to jeneng sira kepengin martani sapa kang kumawane ngadil pangarepan ora kali sepune tanah Plu Jawa kaki legek kang dadi peparap. Welah kalah. Nyiras pantes kebenaran. Kowe bisa arep karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sajaring tanah Plu Jawa. Jatang pangan Srebet Rara Kelok Sayuta. Kaki legek ana baron. Haning yo kene. Aku
munggah gunung, mudhun gunung, ketlarang-larang. Ana ing desa Karangampel, dukuh blolo kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Komarudin. Dalah Ibu Mulyati. Ibu Mulyati hang duweni putra loro cacahe. Agung, Aji, Setiawan. Dalah putri Nur Isnaini. Sing kena diarani bocah kedono kedini. Aning yo gini. Tak kadah kala mongso. Tak krima-krima, ora bisa atur. Tak gigit-gigit, ora bisa lembut. Tak uncal malang, ora bisa mlebu. Rasane panas, pedes, perih. Kowe apa sebab kaki legem? Sri Bathara kala gelap sayu. Dadi terdasak ring rompok ora kali apa kal gawemu anggon nepi jadang pangan utusing Bapa Adam Ibu kang nandang Sukerto. Kasunyatan mangerteni Bapa Komarudin Ibu Mulyati duwe anak nandang Sukerto kedono kedini. Nek goglok wis dadi jamak lumrah. Ning iki dina Sri Bathara kala gelap sayu apa lali nalika babat asone tanah Jawa kae. Entuk anggonmu goglok apa kang dadi jadang panganmu. Ning yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Tambarisan meneh yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina Sri Bathara kala gelap sayu mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ana ing janggane. Kapara tak paling aji sanget kang kajabah dening Gusti Kang Makwasa. Kang ateges bocah sak kloron wis kalukar sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Nek goglok nek mangsa ora gawe adem ing sakjuring wadukmu, kasunyatan gawe sengsarane sakjuring gua garba. Sri Bathara kala gelap sayuta. Rening mangerteni kahanan kang kaya mangko tak jaluk kanthi aris. Ora esuk, ora sore. Ya iki dina aku njaluk baline. Bocah sak kloron kaya wing tanpa gethek jeri sawiji. Yen to kasunyatan Sri Bathara kala gelap sayuta bedi, mesti wae bakal tak sembadang. Kaki legem Ana paran. sugih kendel. Bondo wani. Wae wani njaluk putramu suwe jroning gua garbaku. Apa pawitanmu? Upama iki dina Sri Bathara kala gelap sayuta njaluk bebono, njaluk tata busa minangka gandine putramu. Apa sagung nang kancak legem? Sajak enteng sinangga abot angin bakal mulungake anakku ana sakjroning gogarbamu. Tinimbang nuta ing lidrohe papan kiri kaambalan kabeset ing gembong kamijo dadi Sri Bathara kala gelap sayuta tetukane bocah ireng semani luka sakembaran ning dudu jagaling manungsa. Sesantine tanah Plu Jawa memayu hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Makwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Makwasa. Kowe kelawan aku mung tinitahi alam donya. Syarat sarana baline bocah sak kloron kaya yen tok ing donya iki ana kawujudan, mesti wae bakal tak sembadani apa kang dadi panjalukmu. Kebyaring donya bakal tak cepake uger aja njaluk tumuring lintang kelawan rembulan. Gaglek Ana paran. rungono gobokmu. Lan lekno mripatmu. Aku ora njaluk maneka warna. Aku ora njaluk gebraking donya. Rehne aku njaluk gandine putramu. Raga kegandilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Minangka gandine raga kegandilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacahe. Wis sing kapisan. Sing kaloro beras rong biter sak umune. Sing katelu muri putih rong dedeg rong pengawe. Ora esuk ora sore yen kaki legek saguh ngujuti panjenengane Sri Bathara kala gelap sayuta. Putramu bautahake kaki legek. Sajak ngemu pralampit wanggone duweni panjaluan. Pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang panganmu ngedemke sakjuring waduk. Beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Mori putih kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Kasunyatan apa kang dadi panjalmu ing donya iki kawujudan aturis pone tanah Plu Jawa kena regeme. Kaki legek Ana paran. yen mangkono panjalanmu ora usah kesuwen. Ananging kaki legek eling-elingo aja kanthi wani blenjani Sri Bathara kala gelap sayuta. Yen kaki legek wani blenjani Sri Bathara kala gelap sayuta. Terang pitu bak tumpes kaki legek. Wis dadi apa kang panjalmu kacepake ana ing pengarepanmu sekal. Kowe galutano anakku sakjroning gokarban. Yo, yen mangkono mundur sak jangkah ambano.
baline anakmu ana sak guring rompok. Sampean wis padha tuweke gegila wong tuwa lho. Aku iki ngomong sing sak mestine lho. Lah yen sampean ki ngomong sak mestine lho Kaki. Apa maneh sampean wis jugarno anggonku semedi. Lah iki matur yen bebarengan karo anakku. Kasunyatane ning pengarepanku mung sampean kok ya. Pedhot ning netramu sumlang jroning atimu wis dadi Nggih. kasunyatan. Ning iki dina sawangen kanthi terwaca sapa kang tepapan ning mbahur iki. Sik. Tak titine. Rikala dhisik ra sida mbok nggoni sandal lah Kaki. Durung tuku. Durung tuku. Iya. Katane ya ije utuh kok Kaki. Ora ana sing gempel kok sithike kok. Wong drijine ya jek mlethek kabeh. Ayo nek rak mlethek ra iso disandali. Ya ngadep rana, Nduk. Le. Kasunyatan iki dina walaka wae. Iya. Anakmu sakloron kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap Oh, walah. Ning rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa wis kaijabah anakmu tanpa gethek ciri sawiji balika sekawe. Aku yo matur nuwun banget lho Kaki. Kanggo wadine awak dhewe wae aja nganti wong tuane sak kloron mangerteni. Lah iki kok yo malah aku mireng prenjak ganter-ganter sak jabane omah iki lho Kaki. Jane iki arep ana apa to? Tak sawang saka kaduan kae Bapak Komarudin Ibu Mulyati tumuju sak Srinapa. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangkling Bapak Komarudin Ibu Mulyati. Nanging panjenengan tumuju sakjroning rompok kula damel kaget ing manah kula. Panjenengan beto kados mekaten janjane mengko wigati punapa. Ngeten Kakek Legayek kula niki sepindah silaturahim kaping kalih mewakili Bapak Komarudin kaping 3 niki memaringi sedekah utawa ganjaran marang Kakek Legayek sampun ngluwatake marang putranipun Bapak Komarudin ngoten. Nuwun sewu Bapak, tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan beto kados mekaten minangka sedekah panjenengan tumrap kula sesisian kula. Nggih, Napa nggih sampun ikhlas lahir batin, Pak? ikhlas lahir. Ikhlas nggih. Badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumeberipun rejeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampanan. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula titiari kalenggan punika badhe ngajak kondur putra putri panjenengan. Janjane wonten wigati punapa, Pak? Ajeng kula nikahake Ingkang pundi, Pak? ingkang kakung. Ingkang agung Aji Setiawan. Kula tansah saged tamu muji anggenipun samangke nglampahi abdu nikah saha bekaing kori lembaning asmara nata keluarga rahayu nereng ikara kapara samangke lur dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Bapak tuwin Ibu ing mriku badhe nitepaken wujud janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak lan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sangalipun bantal utawi kasur anggenipun biasanipun putra putri panjenengan sari. Slametipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabadanipun gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun. Nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur nanging aku ngguwak sengkalane anakku kedono kedini. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalih rubeda nireng sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih. Kapara saged ngeler dadosaken putra ingkang saleh putri ingkang salihah. Keluarganipun dadosaken keluarga ingkang samawah. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paring jejuluk Joko Jlagur dalah Rawan Jlagur. Jangkepi syarat sarana Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putra kanthi sebutan mekaten. Kula paring tulodo Pak nggih. Nggih anak kula lanang
Agung Aji Setiawan Joko Jelagur. Semoga. Ger anakku lanang Agung Aji Setiawan Joko Jagur. Dalem, Mbak. Ger anakku wedok Prawan Nami Putri Nur Isnaini Prawan Jelagur. Dalem, Pak. Ger anakku lanang Agung Aji Setiawan Joko Jelagur. Dalem, Bu. Ger anakku wedok Putri Nur Isnaini Prawan Jelagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah. Adicara netepi adat tanah Jawa, Bapak Komarudin saha Ibu Mulyati sampun kasembadan. Semoga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi lesta wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuan Ibu, putra putri panjenengan kula pasrahaken dumateng Bapak tuan Ibu. Salam kali Bapak. Nuwun pangestunipun Bapak, Ibu, damel jimat paripe, dayanana kasantosa. Mugi leres dadosaken putra ingkang saleh, putri ingkang salehah. Bapak Komarudin, Ibu Mulyati, purnaning pahargan kula tansah sugeng dherekaken kondur tubuh jupit dalam suwang-suwang rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Niki malah kula dibetahaken wujudipun embon. Salebetipun embon menika wonten uga rampenipun mbok menawi sedaya menika wonten werdinipun mbok dipun werdekaken to kaki. Wis sak mestine awak dhewe urip bebrayan tanah Plu Jawa kebadan budaya muluhur saka para winasis sing tanah Plu Jawa. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Embor awak dhewe wajib ngemborake utawa ngandhake marang tangga teparo ana ing Blolo Karangampel. Bapak Komarudin Ibu Mulyati wis nglukar Sukerto putra lan putri. Yen beras kuning. Wiwit suwe ngening-ngeningake pikir, sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Bapak Komarudin Ibu Mulyati ora lali marang kadang tuwa papat cacahe, para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Plu Jawa. Wabil khusus kaki danyang idaya sahibul wayah ana ing tlatah Blolo Karangampel lumeber ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun kan. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake, Nggih. maringi jeneng, nitanake, nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Ya tansah nyuwun yen to awal saha akhir Bapak Komarudin Ibu Mulyati duwe hajat gawe nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda niring sampikala hak badane duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine ka sasmitaning godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Kupat luar wujudi aji cara pangruwatan kedono kedini iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat mutawala. Para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Plu Jawa bil khusus kaki danyang sahibul wilayah wonten ing tlatah Blolo Karangampel. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung semowana putri tinampi ing dinten inggih menika Selasa Legi malam Rebo Pahing. Kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saha kersane subhanahu wa taala. Allahu akbar. Sri Bathara Kala Gelap Saito ora tegesaku ngirwake apa kang dadi panjal muga sunyatan iki dina aku njaluk sabiyantumu sadurunge apa kabeh kang dadi panjuk tak sembadani apa saguh yen kaya mangkono rina lan Sri Bathara Kala Gelap Saito takon jaga keselamatane daleme Bapak Komarudin Ibu Mulyati entono nganti boyo kang bakal nuju saka lor Tak bawa saka kidul balik ngalor. bebaya ki saka wetan Tak balik ngetan. kang ridu saka kidul Tak balik ngidul. kang bakal tumama saka kulon Tak balik ngulon. Jer papat kesuadapan teges Sri Bathara Kala Gelap Saito njaga keselamatane daleme Bapak Komarudin Ibu Mulyati rina lan
yen to ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjenengan sukma. Seta wujude loro cacahe. Mundura sak pecak bakal tak pinangkan. Thank you.